Yuk, Anggen monggo. menika wonten panyuwunan sambel kemangi semonggo Kang Mas. Sekar Widodo campur sari. Josis lho. Yo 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 yo. Jangan nasan sambele kemangi. Layane bubar nyambut gawe. Sanadyan lawuh tempe Sekar Widodo campur sari. Josis yo. Putri mawatone bapak Sekar Wara. Aku lepakna kagum raga di Zo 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 zo. He he ha ha. Sekar Widodo lho iki. Josis. Tak gendu-gendu. Tak dlang tak Apik ya, dlang tak Mas? dlang. Apik ah. Apik ya Mas. Sing nyambel mbok lembut mbok ora iki. Loh, kasar-kasarku malah luwih enak. Oh, ngono. Iya, Mas. Kok njaluk sing kasar-kasar mbok. Ora apa-apa, ning aku Aja lembut-lembut. Ning aku kuwatir, Mas. Kuwatir e. Sambele wong kene iki biasane nganggo lombok iblis. Lombok setan. Ora trimo setan iblis kabeh kok. wilik-wilik. Saking pedese iki apa? Lah iya. Aku lho kuwatir, tapi gak apa-apa, justru malah nglangeni ya, Mas Lah ya. iya. Aku Heeh. nang ngene iki eling-eling Mbak Mita. Eling ning ndi? Eling-eling dikokoi sak iku sak cuwek. Loh, Walah, oh. batine kalau kaya iku Heeh. sambel ning Ning ngisor-ngisor. kono. Mesti anu, buasa lek sithik. Mesti ngiler ya. Ah, iya, Andane toh. saking pedese. Ini dicampur apa iki? Heh? Dicampur ya? Iya. Iya. Jangan asal
Nun